Sugeng enjang putra-putra pinanggih kalian guru wonten ing pasinaon basa Jawi. Dinten menika sinaonipun bab Pandhawa. Pandhawa yaiku sedulur cacahe 5 lanang kabeh, yaiku Yudhistira, Werkudara, Harjuna, Nakula lan Sadewa. Anak nomor setunggal yaiku Yudhistira. Yudhistira iku awake sedengan, katon alus lan rambute gelungane rapet. Adine Yudhistira yaiku Werkudara. Werkudara awake ireng, gedhe dhuwur lan duwe kuku lancip ing tangane. Adine Werkudara yaiku Harjuna. Harjuna awake sedengan, nanging rambute gelungane mlungker utawa bolong. Harjuna yaiku Pandhawa sing paling bagus dhewe. Adine Harjuna iku kembar, yaiku Nakula lan Sadewa. Rambute gelungane mlungker. Sing mbedakake karo Harjuna yaiku menawa Nakula lan Sadewa nganggo jamang ing tangan lan sikil. Sakmenika tugasipun putra-putra yaiku dibuka buku paket remen basa Jawi kaca gangsal. Nah, gambar-gambar iku jenenge sapa wae? Coba disetiteni saking ciri-ciri sing dingendikake bu guru wau nggih. Coba digarap dhewe, mboten ningali ana ing kaca sekawan. Tugasipun digarap wonten ing buku paket kemawon nggih. Sugeng sinau. Sekap semanten saking bu guru.